Ayo monggo Masih. Oke. Pok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi, malam minggu mimi susu. Susu perawan rasane ra karuan, susu rondo rasane rodok sepo. Ayo gondelan Suweng. Ayo gondelan Suweng. Malam minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru-baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Allahumma sholli wa sallim ala Allahumma sholli ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil billahi sholatan daimatan WGWL Sawamir Mola Sik bersama Cas Asli Solo Mbah Petyo sing duwe kemanggilan Mas Yanto Lel Kajakus. Monggo dulur-dulur Celsar ya. Sugeng Rawuh yang punya Kemayoran Mas Yuk. Wong ayu sing datresnani rino wengi mung impi-impi Matur sembah nuwun Mbak Petri. aku ora bisa lali mung sliramu bebujane ngati Keluarga besar Cempaka Putih. Nadyan sepisan Pade Supar, Pade Manut. Tak gendong bawa ning kasur. Official. sliramu sing tak tresno garwane wong liya wis kebacut dino nanging ati kumpul gawe loro Wes Mas Yanto wes sering nyawer kuwi wes aja bolak-balik nyawer ngono kuwi. Nyawer atu-atu. Juragane pawon. Iya Pak Juragan. Ben. Langsung ya Lah Mas. ya matur nuwun ya ngono. Iya. Ning apa sambut tiga ning dalanku koyo tanpa usah Agepe di mana-mana. Mas Ngati Minsiung monggo bose cikir teko Pak Debogel Keluarga besar Cempaka Putih, Pade Supar, Pade Manut Mas Yuk. bersama dicokeknya Indonesia Mas Magid wong ayu sing tak tresnani dino wengi mung impi-impi Gendong bawa ning kasur. aku ora bisa lali mung sliramu bebujane ati Bare wong Mbah Petro Senajan sepisan
Aku wis kebacu tresno nanging ati kumbok gawe loro. Iki sing HE sinten Mas? Balanda. Sak pupuh kangane ati. Heeh. Oke Mas Wakit. Siap, siap. Lah ya, wes. Sik, Mas pending ya. Galaku kaya tanpa dosa. Tak gendong gawa ning kasur. Hatiku garuk-garuk. Gustiku menyuwun ngapura. Mas Yanto el ngajak Bosok Mas Gombal, Mas Adi. Ayo Maju. Mas, yo. Bosok Adi. Balasri. Yo. Ayo. Sawendo suwe lawase. Kowe lunga ora pamit. Ayo. Wong ayu papujanku. Susah wong kangen sliramu. ana di pono. Ragil Bagus papujanku. Ora pindah rasane hatiku. Awal ora bisa wewayanganmu ngeridu hati. Ragil wae sapa? rino wengi tak anti-anti. Aku susah wong kangen sliramu. Ayo bener. Sora-sora kangen dari amung diko kang bisa marang. Mas HE male wonten Mas. Suwo Mas Landang nggih. Iki iya. HE to Bun? CHE oh iki pasukanmu lho ene sing HE lho. Ya Yo, Allah. yo. Iya ya. Tekno. Aja sum. Aja seneng lawang bagus. Kira ora suwe aku bali bisa sumanti ana ing sisimu. Nggih matur sembah Lang-lang ing driya mangu-mangu. Mangungkung kanduan remang. Lerlena tanpa kanen. Mobil rusak dang dandakno. Tresno motor solusine. Sabar wong aku anggere suluk balang ngono kaya. Oh sabar sabar. Mesti bakal dadi anyar. Jumeneng monggo Mas Tresno. Omah puri rapi prawan koretan pilih penyanyi larane ati awan-awan timeka mendung
Rekiling ombo sisike Nego nyawang ratego nunduk Kelingan kebeteane Sawung galing wayang ituno Sing digawe kayune jati Yen to eling srawung ana aja gawe kelane ati Tos dulu Mas Bogel. Luar biasa. Mas, pripun? sampean iki nyangoni aku sejuta rene ilang. Tenan. Suluk ngene iki entuk ku mikir awake dik bengi. Ngoten. Iki sepot jomplangan iki nek model iki rane sing mudeng. Justru tadi kok Tenan, saya mikir ya Allah, spotnya Mas Bogel itu biasanya Serapah Mataraman, hari ini kok jomplangan, opo iki? jomplangan. Jomplangan. J sugeng sonten. Luar biasa nek tak pirsani niki kadose anu jago tayub nggih. Mbah Rewo to? Nggih, Mbah Lah niku Rewo laire niku. ten Negong kok. Oh ngoten nggih. Terata kok ngisor bonang kok. Nggih, Mas Bogel kadose niki para kadang-kadang para tamu sedaya niku kathah pandemen-pandemen campur sari nggih. Mas. Timbangane kesuwen niki nih sak patah dua patah kata ngaturaken mbok pilih dumateng penyebut keluarga agung Bapak artis kalian Ibu. Mugi-mugi kula naming nderek tetungga kula sekarang nggih tresna motor nderek tetungga mugi-mugi anggenipun kebiar bebrayaran putra-putrine didadosna keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Gondak sengar don joget selak ndang ceket-ceket nggih. Mengke Mas Yung sak rombongan Cempaka Putih. Pundi Mas Yung rawuh? Ya Allah, Mas Pur Mas Yung, Muga-muga ora bosen. Pak Sular nggih. Lah nggih, nek Pak Sular ngoten namung tamu. Nggih. Tenan niku. Ketemu lagi sama Mas Ari nggih. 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 Kalau mau saking mantok di mobil itu mantau YouTube kok ada Mbak Anissa, ada Mbak Wiwin itu kayaknya lagu-lagu Sragen kok wis diputer kabeh. Dereng. Napa dereng? Kangene semu dereng. Oh nggih, kangen semu ya wis diaturke. Nggih dereng. Pak Luping ku kelangenane Pak Dikulicing. Nggih pun Pak Kurmatan dumateng penyambung keluarga agung Bapak Narti diaturke kangen semu sing gorong diputer. Mengke dibablaske tondo moto. Kathah banget Mas Bogel mboten penak kula nggih. Nek niku ndek dalu padha. Oh ngoten. Nggih. Berarti santai niki. Mas Yung iki puas dik bengi. Dipun Nggih. rencang pundi? Kangen semu mengke bablaske tondo moto Wonten Mbak masih Tari, nuansa wonten Mbak Sragenan. Yati. Nek Mang Ragil- pilih ki Mas. Iki anakku kabeh, adikku wedok kabeh. Yo bayang ki Mas Teres. Kene Dek Yati. Ayo Nduk. Sing ra duwe resiko. Gak ana sing nesune iki. Justru Bu Haji ki malah resikonya gede. Nek Anggita nanti aja. Tari juga nggak ada resiko. Master sih ngerti Yati nek pas merawang kok. Oh nyakot ya. Ngono. Napa nggih? Oh no. Neng nek tari ki diserahke ke Roma Sari beres pokoke mbon. Pak Depur. Mangga diaturke kangen SMO. Oh kangen yang hati sampun nggih. Yo. Spesialnya untuk para YouTuber. Niki tadi Mas Medi. Ya Dek, kene Dek. Mriki Dek. Cah asli salah. Mugi saged dados jambu saya kagem para among rawuh wabil khusus dumateng Bapak Sular. Sekalian Ibu Mas Gondrong yang pun derek ngregengke mau nggih. Dek lali ora ya Dek ya. Mangga nalikane kowe ninggalke aku luar biasa mbrebes milih lo netes ning pipiku arek mangan rasane opo ora doyan pengen ngombe rasane mandek ning dulu meh kepleset ya.
saya malelo tak edan di malan katane ngamoto apa ya Nduk? Ngangeni ya Nduk ya? Mbak Purnama Kinanti. Mbak Purnama Kinanti ya, dan juga Mbak Wamang, Mbak Mas Medi Jokek, Mbak Wiwin Widiawati, pokoknya sak jose tenan iki. Purnama Kinanti. Pak Karyo sekarang kali campur tari cah asli Solo. Audition sistemnya apa Nduk? Popayu. Serah foto. Senadyan to ora misra Tondo mata sing tak ompo senadyan to mung sepele ngelingake kabeh labete masuk saiki wis ketemu Nduk Yat. Tondo mata mertandani ati tresno satya nate gawe gelo ning nyatane mung katone netra Mas Bukil ya ora kepenak nganggo HE barang. Iki mungkin dilanjutke sak popo meling iki kula bablaske wong lali ora kelingan. Lajeng mengke Mas Medi bablaske lewung. Anjing. Lah kok STNK, Nduk? Jadi syarat Nduk. Nggih, sembah nuwun. Diteruske. Nggih. Sak popo meling, Mas. Tak simpen ono kamarmu wajib seling bablaske wong lali ora kelingan mengke bablaske lewung lajengke para pandemen-pandemen campur sari kang sampun wonten ing wingking nggih wonten suragane saking Cempaka Putih. Juga lagu ini tentunya spesial untuk para youtuber ya. Masih nuansa seraginan ya. Lali ora kelingan buyate wingi lunga ora pamitan. Lah kok ora pamit to ya? Yen nganti dadi jalaran aku emole yen dadi rejekan asik siap.
Pokoknya yang penting masuk ada suaramu. Bola balik semburuyan Rina wengi kowe ngajak padu tak rewangi awak guguru orang gagas Bu Haji cemburu bablas ke lewung Mas Medi marang keluarga lulus deh spesial untuk Mas Medi ya Om Sular teman-teman penyebut Mas Yung Mas Pur dari Om Sular acara penyebut Bapak Nardi sekalian Ibu Putih Mas Yung sambut mundur. Monggo Mas. Go syarat ya, tambah syarat. Dadi lewong atimu nalikane pisanan ketemu. Mas Yung kawane ngoyo wong ayu kantilanku nggodho ati rinten siang dalu monggo wonten melih lagu napa ku ngenteni lewonge adetan antuk jambe tetyo ati sawiji sadyan abot tak lakoni Mas Bogel ini ada lagi enggak? Ada lagi enggak? Kalau enggak ada nanti dibab lagi satu lagi ngrenteng wedokan lajeng rencang-rencang. Anu Mas, mengke gentosan kali Cempaka Putih. Wonten Mas Yung nggih. Nggih. Ya wis. Mas Yung mengke lagune galah. Galah siap. Nggih niki lewong ditutup bablas ki ngrenteng wedokan langsung nanti Mas Yung ya. Oh. Nggih, mengke wonten pamundutan Bengawan sore ugi Waru Doyong. Kok yo nganggo Pak Broto Kemanggisan. Mas Trino tombok ya. Kaya kol kentambok. Pandito Ratu dan dikendangi Mas. Ya kono wis ya. Loneng-loneng nder. Sap Pandito Ratu. Dadya ing sisihmu ngrentengi wedokan. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal nganggo yati lewo ngrentengi wedokan. Monggo bobo selang langarane manis. Spesialnya untuk Mas Yung, Putih Mas Yung yang punya Cempaka Putih. Tak sawangin deh.
Mas Bukil Apa to? blasor ana sing kurang. Kok ngiringan kok samping kok tengen kok kiwa. Aja gampang nesune, aja gampang cemburu. Tresnaku iki omong kanggo sliramu. Ora ana wong liya yat kecoba mong sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku. Pancen mengkono yat aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan Mas. Spesialnya untuk Mas Yung. Ayo monggo Mas Yung. Terima kasih, matur sembah nuwun dumateng Mas Bukil. Bu Wil. Yo. Monggo mati coket. Fotomu rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate andung tresno bebarengan ning kedhong sekalian garwa doa restu Pak Nadi doa restu berkah nuwun Pak Sukarmin sak garwa.
rasa kangen aku marang sliramu biyen atean dum tresno bebarengan ning kedung Saiki ada papane aku tersangan tuanku muga liya dina bisa ketemu Mas Yung kon nyawer ora joget tok. Gak, wis kesel. Belas. Mas Yung iki ora pekewu belas. Wis kesel, aku ngerti dhek kok. Tok Rong dina rong bengi kok. Wingi lagi metu 200. Aku paham kok. Dik sore bubuk ning ngempere wong. Bareng saiki. Sing tenanan to jam iki. Yo, nano. panyuwunku mring sliramu
awak lora bisa turu wewayanganmu reritu atiku rino wengi andi-andi aku netem kapan kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang iso nambani aja sumerlang wong ayu tresnoku iki ra